Semar Mulyo untuk Anda semuanya. Pacarmu mau mantanmu? Sapa? Sing tukang lah sesak mlebu sedeng ngono ki lho. Saya gak melu kok dina iki. Aku mewakili, Dek. Dia TTM. Apa kuwi? Ngerti TTM apa ora to? Mesot ya? Heh? Sing kowe. Oke, baik, baik. Siapa? Wonge gak melu. Ora melu. Malah tak kei sesak mlebu sedeng, tak kei sekop-sekop sisan. Sing nenggake aku sisan. Terus iki sing sesak sapa? Kowe no? Aku? Heeh. Kok? Lho kok? Sesak tapi penak. Mauso. Suwer. Aku urung penak, Pak Lindu durung rene. Sini Pak Lindu. Pak Lindu mau rene apa Dedek yang rono? Po kurang korbanmu. Po kurang akeh korbanmu. Mas Maman. Iki ning Jakarta kasus, ning Jambi kasus, Pekanbaru kasus, Kalimantan meh. Ojo. Kok njaluk mawut kowe. Iya. Leboke Nusa Kambangan lho piye. Seberangke kalau sisan. Ben dipangan boyo. Iya. Boyo wedok. Iya. Seneng to? Iki boyone. Ya, Dek dilebokke catetan. Catetan. Ayo, suara siji suara loro. Yo, Oke. tenan ya. Oke, baik. Tahu aturannya ya. Nah, siap-siap yogone kuwi. Oke. Cilane sing banter. Kono kedeleman saiki. Yo iki. Masno kae lho sing muni catetan iki. Makane. Wedian tenanane. Lah, kok pas ngateni buri ya? Ya wis ayo. Siap-siap. Siap. Tuh, Bangga. Suara siji suara loro. Moji-moji Mas titingan yo. Lah semono kuwi lho iki kok yo. Yo, Jajalan mana? Ji rolu. Cat. Jimu sepiro, Mas? Kayak 5 no ani brengsek tenan kok biar ngapusi. Mas Maman lo senengane. Sepiro, Mas? Demung-demung bosok kae. Dikura-kura SMKI apa piye? Jare ki bogen Mantan semangat. Solo iki. Sakmene jare. Sapa sing ngomong? Jare Mas Maman no Ben seneng. penting suwe. Gede kayaan penting suwe. Apa nih? Hah? Apa? Kekuatane. Aisyah. Yo. Cak. Bareng to. Oke, yo. Iya. Jadetan. Ya semono ya. Pak Lindu jek sabar to, Pak. Jare mau keduren tak cendekke to. Iya. Sepiro, Mas? Nah yuk jadetan. Aku tuh nggak bisa ketawa mulu jadinya. Aku ngerti nek kowe jek perawan. Perawan koretan. Ayo. Jadetan. Sing bener, sing apik iku lho ditonton Pak Lindu niku. Oke, baik. Ya. Tuh, Baga.
Cadet. Sing semangat kono kuwi mo. Anu kowe Kurang semangat apa piye? Pak Pilih Lindo, kamu, Bel. niki biasane ada obatnya, Pak. Nek wis ngene iki, Pak. Halo, jadetan. Apa? Lihat jadetan. Iya. Yo. Butuh obat ora? Ora. Obat ini nih Pak Lindo. Oke. Iso tenan. Bari iki yo. Yuk. Tuh, 2 3. Catatan sajroning ati ora luntur saya merahati ada semuanya. Nyokek yo, nyokek yo. Yen lewat aku kelingan sekop-sekop upuk kae biyen aku leren tak sekop-sekop di sekop-sekop ning ngecakah nambah tulisan di sekop-sekop waro abang kondo isih sayang nak sekop-sekop Enak to, Mas. kowe nang sekop-sekop upuk kae dipun wadi oke sedih wiwit biyen umah kosong upuk kae kebak cerita kaya nanti akan cerita sama gak pas gak pas no Oh, kurang pas no. ah Ulangi nih berarti. angger wayahe ngene Ya. malah kleru wah Ya wis ulangi nih apa piye? cek angel kok man iki tak kei duit pirang-pirang ya gak kena Oh la. rumah sam bancaan apa piye aku dhewe ora kok iya Dik ya Iya. mamane tok mis Lah iya, Pak Lindo. karo sinden tuweke gelem Iya. Pak Lindo. sinden gawan teles pujatun muga-muga ra nonton wong ya Mas ya Oh, sing kae to. pujatun Oh, yoru aku. Spiral kuwi. Ya to. wonge muga-muga gak nonton Mas bom-bom gawe rumane oh. wonge gak ngerti ya lho Ra ro. Ra krungu kae kok. ben rasa digagas Iya wis ayo. Bapak Ibu ingkang badhe ngersake jagung wingking mriku wonten. Heeh. Pohong-pohong sebelah mriku enten. Ah. Kontrakan kosong ada 2 Bapak Ibu nggih. VVIP yo. Sing AC. Iya. Iya Apa sabar lah. Bel ngene ngusuk. Yo dipaske. Catetan kowe kleru. Iya. Iya kuwi. Bareng apa piye? Ora dhewe kowe Ora. kleru meneh malane kok. Sajan minyati jagan luntur. Ngenteni apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Lindu sampun nggih. Pak Lindu sampun nggih Pak Lindu.
Karjo. Pak De Karjo. Niki Bude sinten asmanipun? Bude Mariati. Bude Mariati. Kamu siapa Dek namanya Dek? Mas Ferdi. Mas Ferdi niki Pak De. Joko. Pak Joko, Mas Ferdi. Pak De Joko. Nah. Ngakat mriki Mas. Ayo. Kowe kok seneng men bojo loro to? Enak jare. Ya, urip pono kudu abdi. Kopi tak tukuke opo. Ada. Ya, sini tak. Gombel. Iya bojo loro. Iki dimedle karo saping gunung sik. Bojo loro. Oh bojo loro. Ya wis disuwuk Mas. Sik, bapak ning ndi mau bapak? Njuk sangu bapak ayo rene. Rene njuk sangu bapak sik. Gak iso iki gak iso. Dilebokke Dek Tuti. Njuk sangu bapak sik. Pak njuk sangu nggo nyawer. Ndang. Urip Njuk sangu bapak jare Bu. Njuk sangu bapak jare. Njuk sangu bapak. Bojo loro Mas. Mas Dita Sembadan. Sik. Mas Ferdi jangan kemana-mana dulu. Ijo. Nah, lagune bojo loro. Nadyan wujud temong peksi sing isor witi ngrasani Pripun? bugel rupane rapate bagus suarane apik men jare Yang uti sing ndi sing iki apa sing Wonogiri? Uti, Mas Bogel menika pripun? Kepanggih asline ganteng napa mboten? Bagus napa mboten menika Uti? matur nuwun Pak rasido bawa ora masalah aku wis bawa ya elek-elek aku ning kene Oh gak dia, saya ngomong elek sapa? Pak trimo aku Saya ngomong elek sapa? Pak iki lho Pak, bagus napa mboten menika Pak? aduh kaya mriko tekan iki lho Pak dadane awet esuk lho Ki jarene leh ngene Pak. Mas Leh iki ngene semangat tenan lho Mas. bagus napa elek Bu, bagus napa elek Bu? bagus ya Bu tak teruske agawe tak lining pronto
onta Len Lah kowe ndek fans ning kene Mas. Jakarta kok. Mau sing foto karo aku kae lho Cing San. Mbok menawa enek mbok rondo to, mbok dijodohan karo kowe. Maaf, rondo, sorry no. Loh, terus Lah, seneng aku cah nom-nom. oh golek sing perawan. Kimcil-kimcil. Malah gila nih. Mboten sah nyawer Bu, kajenge sepi sisan Bu. Mboten sah. Masa napa saweran? Ah, nggih. Alus manis. Mikir sing mati yo, Dik, aku arep muni ngono kuwi mau. Nono iki melu-melu Lakone ompono ketok esensi karo sampean lho, Ken. alus manis tur mrak ati wis suwe nggon kula lono golek isi Ketoke buke ke anu kok kegawa ngimpi tenan lho, Mas. ben ae nanggap dhewe Bu esuk Kok ben. engko parani rono yo. Hah? Parani yo. Oke, baik. Yo to. Heeh. Ben engko kepethuk ombogel jarak dekat piye? Lah iya ben Bu, saking Asli kadoan mirsani bagus iki lho, to. Bu. Mangke lek dicedhaki pripun nggih? Nah. Lali meneh. ora dhewe golek sing bodang kuning. Lah. Ngene kok. Kok lali bae. Lah iya. Goleki. Dikira aku ki Podang epilepsi apa piye? Kuning ngono lho. Goleki si podang kuning. Halo. Cok ngono to, Mas. Ya ora apa-apa Mas, iki sing slering ki ora cangkemku lho Mas. Miku lho. Halus manis. Dek kuwi neh. Lah, dek bulet ae. Iba bunga ing atiku. Nyanding bisa dadi tombo keculke Mas Maman ben penak. Uti, Nggih. podang kuning dados nggih. Pundi wau? MC-ne njaluk aku wae. Kak, opo? Esuk awan ning omah wis nodak rasan keluyuran kanggo leki sing tak sayang mobeng mitir kanggonku goleki ora krasa esuk awan
Mbak Rina mana nih Mbak Rina? Enak ya, Mas. Penak sak jose cayu. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Masyaallah. Keluyuran anggolek buka sing tak sayang masyaallah. Mubeng-mubeng miter anggon goleki ora krasa esuk awan ati bengi. Sawang tambah manise iko bunga yen aku nyanding slirane Iya. Nurut bakal ati Lagi wali Ipon jangan tutut Ati kepranan Ora mandu Hatiku tansaya Tak seranani suntikan mulute bendung Sampun katon menika pamundutan Eyang Sampun nggih Eyang tuti di kasur diam-diam merayap datang seorang bogel hap lalu di semit dipaske Lah piye lho Mas? aku Kotak to, Mas? mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya lihat
Tadi Dek Ragil udah bojo loro, Dek Puput. Abang biru langkung
aja maido wis mesti kondang pancen misuwur Iya Mas, percaya nek. Gunung Kidul kok Dit Jan enak Mas. kono ki saiki maju Ayo. kotane ya wis apik Sip pokoke. Dalan ya wis alus. wis pokoke kiwane wong Wonosari iki jos Jos Mas. kabeh dek papan wisata Sakti apa wati apa cekake ora bakal kucewa Cincin Mas ketoprak campur sari lah gunung kidul wis mesti pulen aku ra ebol tenang cayu pulen tur ya mu kula apa lho ireng sing abang piye kuwi Gula Jawa Jawa. aku Pikir kau wis lali Mas karo aku cah gunung panggonan dhuwur latah layung jo sakleban sing kondang kaplekan diwul watu lintang apa watu kapur babagan seni aja maido wis mesti tondang pancen disuwur
luar biasa. Terima kasih buat pasukannya Mas Maman ya. Iya. Thank you.